niki monggo. Sugeng dalu, sugeng pinara ingkang sekeca sugeng midhangetaken. Mugi saged bersama sampinipun saya ugi panglemore manah kagem Bapak Dalah Ibu ingkang tansah minulya. Kadung dandan ora teko. Ya ngesakno nek semayan wis. Saman biasanya yo ngono wi to kira-kira. Aku gak tahu semayan kok. Oh gak tahu semayan Gak malah. tahu. Yo ngesakno daring no berarti. Iya, wis memang gak tahu semayan aku. Walah.
Lihat timbang terus gak teko ngono kuwi. Ya gak malah susah. Malah mengecewakan ya. Iya Ya aku mengecewakan. ngerasa dijanjeni apa-apa ya. Ya mending ngerasa janji terus langsung ketemu Langsung. ngono. Langsung ya. Iya. Langsung petok maksudnya ngono. Langsung ketemu. Ya gak iso toh. Ya iso. Gak iso lek gak janjian saya gak iso ketemu. Lihat terus. Ya kudu semayan dhisik. Oh alah ya wis gak semayan nek ngono aku. Ambre gak ketemu ayo. Oh, antone oke. Dilanjut ya, Om. Janjane kowe ning ngati. Sajan yuki ati. Ayo goyang kene lho. Sampun Bapak. Injih. Mbak sama temen kok koyo semangat.